Wong tua salah, kok jenengan bantah? Bantah kuwi ya sing salah, ngono lho. Heeh, dadi umpama wong tua ki gak pernah salah, ngene kan. Dadi gak pernah salah. Mergo sok anggepe niku awake dhewe niku salah. Anggepe niku salah ning jane gak salah. Mergo ki ana ora ana wong tua ki karepe ki elek karo anak ngono lho karepe. Nggak kecuali wong tua kulino ning ngangkon dosa lha iki beda. Lho senajan ngoten niku kuwi ora kena dibantah. Ora kena bantah elek maksudnya. Ora kena nyentak. Oh, pas wong tua dosae disentak-sentak, mboten kenging. Lah nyentake niku sing salah. Lah kita sepados mengke sak bare bakdo sing jenenge Syawal niku ken silaturahim, ken kathah silaturahim sing sapa wae sing betinda kulino pethuk, mergo nek kulino pethuk awake dhewe ora ngerti mesti akeh salahe. Sok iki ditekoki yo gak krungu ngono ae. Dimudhek-mudhekno. Nah, wis salah apa gak ngono iki? Lah iya. Napa meneh jenengan kok nggih? Jenengan kulinoning krasa ngelek-ngelek tiyang, krasa batin dateng tiyang sing kulino napa niku duwe pakerti sing elek kok jenengan kok yo ngelek-ngelek. Pokoke duwe nyono Allah karo sapa wae iki sing jenengan kelingan sing ketekai ben tak arani ngene tak arani ngene ya parani. Dijaluki sepuro. Paham nggih? Sing mesti siji wong tua, sing nomor loro pokoke keluarga besar. Para sedulur, nek keluar sedulur niku terus mangkane diarahke para sesepuh tiken sowan kene guru-guru. Jenengan kertas dereng, jenengan kudu paham nggih, sesepuh karo guru gitu. Wis paham. Nek sesepuh ki durung mesti guru, nek guru mesti sesepuh. Senajan gurumu iki gak sepuh, ngono maksudku. Heeh. Guru ki masih sesepuh, nek sesepuh durung mesti guru. Kaya Pak RT, Pak RT apamu? Sepuh gurumu ora. Enggak, iki sepuhmu, mergo iki pemimpinmu sak desa wis sesepuhmu. Wong dadi ken silaturahim, mergo nek silaturahim ono kono iku dadi paksesane para malaikat. Sing khususe kan sowan kene Mbah Yai, sing gurune guru-guru. Sebatas Mbah Nawawi sampai jamaah iki nek taun ngarep gak do sowan ning gone. Lha kula mboten ngarep-ngarep disowani. Mboten ngarep-ngarep disowani. Ya mung nek umpama nggih, nek dolan angganaku, umpama dolan angganaku tak anggurne ampun nesu. Pun nggih? Silaturahim wis silaturahim. Lah ngono kuwi sing jenenge sedulur sejati donya akhirat. Mergo keluarga sing asli keluarga niku keluarga seagama Islam. Cakap bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semanten lan mekaten kirangkungipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi